Sekitan kantun Katang Gulo Mas Priwo. Oke, selamat datang ke Dusan Mania. Sukonedo seminggu tak tinggal lunga, ora krasan atiku nelongso, takkan ngomong sing tak tampa rina wengi katon ing netra, tekan ngomah atiku gelo yen sliramu citra ing janji apa tenan lelakonku jroning uripku tanpa guna. Batinku waduh waduh saben dina ngalamun yen kelingan ati mbok piloro ae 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 wi wonge ya enek wi Tardi Laras. Duh Gustiku muga paring pangapura bendang sadar bebrayane bisa mulya panyuwunku tentem kula arga. Sembah nuwun semoga katur langsung.